Nggih, nah. Mbak Inces, kulit sing enjang. Sugeng enjang Mas Bagong, Mas Petro. Nggih. Mbak Mimin kulit sing enjang. Enjang Mas. Ah, saya esuk kok jenengan kok beda karo Mbak Inces ya? Pripun? Nek Mbak Inces ki saya wengi ngono, saya lungset nek Mbak Mimin kok saya esuk saya bersinar ya. Mbak Aprin niku kok kandhani Nduk. Piye? Disugoto panganan enak-enak wonten natah ya matur nuwun. Ning aja waton mangan. Weh, lah Mbak Inces modar napa? Waton mangan gek mongko mriku paribasan kan di gula. Mriku dadi kan terus anu dadi bar mangan turu. Dadi Mbak Inces ki ndek gula. Lah dadi kula nunggoni sewengi niku agar nuwun kan. Niat kula kan nggih ten mriki ta wong jenenge arep sing dene arep tuwa arepe nggo pajangan harapun ngoten. Lah mriku arep kena apa-apa dimplok. Jane gur panganan bojone kancane wae dimplok. Lah kuwi sing enak kok. Lah kuwi sing nasar bojone kancane kok. Aku mplok yo ngono to. Ning ya anu ya Mbak Mimin tak aku melu seneng sampeyan tansah diparingi sehat. Amin pangestunipun. Kalau semanten dikabarke gerah nyatane sehat wis iso ketemu ning karo kanca-kanca karo para pandemen budaya tamane panjenengan. Mbak Inces nalika panjenengan gerah menika tentarmu susah hatine. Lah nadyan guyu ning atine ora guyu mergo kelingan pasangan hidupnya itu sakit. Ndiraken panjenengan ten Polokarto kula pas sakit to nika. Wah nika kula mayang somongi susah hati kula lho Mbak tenan. Ra ono sing nyemangati kok ya. Ah ya sedih kae to. Ayu-ayu nek gur begegek ngopo lah. Kula kan nyemangati dalam. Awakmu kan bersinar. Ekspresine sae. Lah dadi kanca-kanca kan ten kula semangat makartan ora ono sing loyo sing yoga kok nyamang aku lemes sih ra ono. Anggirane kowe kabeh kenceng. Pokoknya angger nyawa gawane kemaplok. Ha iya. Heeh. Nggih. Neng kok kabar sing tak tampa sanjange paru-parune panjenengan keneng to, Mbak? Nek ra keneng ya sek no, Pak. Keneng dinggo maksudnya. Lah iya, aku rak ya tekon jare paru-parune keneng, jantunge keneng aku. Neng diperiksa dokter mboten penyakite napa? Lah ya maksudnya keneng iki keneng aktif lho, maksudnya keneng dienggo aktivitas ngono lho. Wong diperiksa Pak dokter ki mboten enten penyakite kok niku. Ah iya sehat. Apa dadi gawe wong-wong men kula ora payu apa kula anu saking ayu kula niku nyekait kanca-kancane. Ning umpama nek serik nek sinden Kalimasada ora mungkin, Mbak. Mboten nggih. Ora, iki Prastiwi cemplok Lisa Manyel ki nek rusane ora serik. Sok kalau masane masing gulang-gulung bendino itu sok malah serik kowe. Aku lek nyatet kowe. Wong ngaku. Nggih sugeng enjing Mas. Sinambi kegusikan mboten kaya. Derek panjenengan. Gale mergo sida semal lenggah. Sembah nuwun Pak Lurah, sampun dipun ampili napa? Kantoripun. Diampili napa? Kantor. Lho, oh kantor. Lek menika ora sare teng mriku. Dadi kowe ora dadi lurah do iso ngantor bengi iki mau. Nggih, matur sembah nuwun. Mbak Mimin mriki mengke kula pok-pok ngoten Pak. Mboten Pak sanes wekdal mawon. Waduh. Menika menawi pribadi kemawon menawi ngaten menika kan benten ranahipun to. Dipapanke teng kantoripun Pak Lurah. Bagus. Disetelke AC gedek wah wis lir-lir. AC gedek kipas to. Kipas. Iya. Ane wong kemajuan kok saiki Mbak Inces karo Mbak Mimin iki ning omah setelane dracin kok dadi. Dracin pripun ngeslot kok. Aja leren ana sing ngeslot kok ndak ora apik ora prayoga tembe mburine. Jare hiburan kok jedot menang terus ora apa-apa nek jedot pisan kalah ping 5. Lah hiburan kok hiburan merugikan. Lah iya. Hiburan ki sing bar itu hiburan ki atine sumringah, semangat hidupipun semangka bertambah ngoten niku. Iya. Ngope daru kok Cak komet iki ngopo? Aja ngrengi daru lho, iku kandhake yo Tarni. Kandhake mak-make lho. Keparengipun das pundi kula kasun nyuwanten napa, Dek Apri nyuwanten menapa? Sak kersa panjenengan. Sak kepenake. Alus-alus dasare ibu-ibu yo isih lenggah kok. Iya. Dasare biayi sing do lenggah ki ngerti nek panjenengan ki asine presiden all round. Lah, roll on. Bat kelek. Kok ndak kondarane, Allah kamu pencilaan tok wong iso mung dilajikan sindhen guru mumbul-mumbul. Lah, kan dereng ngertos kualitasipun. Betul sekali. Ketokno kualitasnya yang sebenarnya seperti apa. Ya, ya.
Monggo wis. Nggih. Kadek glinding ya ora apa-apa to. Oke. Kadek glinding terus lagi ngadeg ngono ora apa-apa. Iya. Ya. Kuwi gentenan to. Ya iyalah. Sing dian loro karnyara dhewe tok monopoli ngono piye kale. Arep tok ketoke pintermu dhewe ta? Lah nek Kancamu nek ngantek kowe keseluruh ki sapa le ngukup nek ra aku sing nutupi kowe. Nutupi dong gedang to. Lah kowe nek tersungkur sing nimpal sapa nek aku. Iya. Napa nuwun sewu niki do sami tekok lho Mbak wonten nggih streaming niku. Pripun? Cobi dipun tanggalken kalih Mbak Mimin Inces menika kalian sekalian menika menawi saben dintenipun nggih menapa setunggal griya ngoten lho. Oh, nyawang men muak. Hariane mboten nate ketemu. Mosok Mbak. Jarene nyawange mburohke. Lah niki do sami gumun kok mergane kok nek ning panggung kok gayenge kaya ngono apa nek kondur ya sak omah tegese selalu berkomunikasi untuk ndagel sesuk kepiye apa kepiyene ngono kok iso gayeng ngono lho. Apa sak kamar apa kepiye? Ah, kula nguyuhe bareng kok. Rampung terus tas. Gila nih Pri. Nguyuh kok tos ki. Apa ora kicu mania? Ses. Tas. Mah gila nih nguyuh kok tos. Aneh nek Piai Putri iki nek pipis ya ndodok ora kok ngadeg. Oh, rungokno. Mosok deben kaya pas dolan ning nggon aku kae rak kamar mandiku rak pas dinggo lah nyilih nggone bapak rakene ceneng mengkurep. Wah, kok muni treng teng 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 teng. Niku darurat kalih napa jenenge. Kula kan bakul kayu to ngindong kayu daripada ngudukke ngoten mung galeng cincing ngoten mawon zaman dhisik. Kaya kaya jaman kowe ning pasar nggendong kayu cincing pinggir dalan kae. Sing ngaten menika. Iya. Ayo nak, kakek wong ayu. Aja nglingsem ke aku lho. Iya. Nek ngantek kleru suwana ado saka Klaten ning Natah kok suara remuk aja ngantek muciwani lho. Telek. Iya, Min. Singetereta. Grecah itu. Sisane Gojek Mbak Inces kula tak nyun pirsa. Sing jenenge Apriyanto Wibisana niku asma jenengan asli to? Niku asli jenengan. Oh alah. Jenenge Apriyanto Wibisana jebulane. Wah, sing ngomong panut ki sapa ngono. Nah nggih to, panut ki sapa? Ha iya ta, wah jenenge apik. Nggih. Monggo. Mangsa
kuwi murid apike kaya ngono ya terus ayo. Entah gurune apike kaya ngapa. Ha gurune iki sapa? Ayo. Sing nyetani rak gurune Mbak Inces lho. Weh. Sinden sanesipun sampun siap nampi wewarah saking kula sih. Wah, kuwi. Nggih busuk. Busuk imin. Tak aku nek busuk iki busuk bosok. Kanca-kanca ready nggih ampun gagap mangke. Ayo, aja do geragapan lho krungu gurune sing nyuwara. Ayo dadi kamera, dadi go story. Hanto daya ya. Kaya welok tenang. Kaya Suwargi Bu Candralokita iki. Candramawa ki kucing kok. Bruheng ra. Bruheng. Lah diganggu kanca-kanca. Kok nyalahke kancane. Aja do nyaruwen kayak kanca-kanca gek nyuwara ki kayak kesempatan. Aku mah diapri nyuwara ya tak kayak kesempatan aku ya meneng ae. Iya. Bruheng rasa mulya tan gandhemu kareng karyali lalagawasu kaendriyatan Ngapik tenan. Rasulullah tanana rasa sualang tangan nerdina we padang sunaketna ing wewanang salmenang wanang memberi Mbak siang ratri yang temang to aksami. Tepuk tangan kanggo Mbak Mimi. Jan swara apik kaya. Catetane ilang. Iki kerawitan apa anu talik lesung to. Gejok lesung. Lesung. Ora maksud iki jenenge nek ra diapresiasi nggih to. Allah bisa karena kalah biasa. Iki mau nek diringi. Soalnya Pak Dalang ratong kayak kesempatan aku gadek glinding. Oh. Ya ono kesempatan. Pak Dalang sapa? Jenengan ikut. Oh, larak digenahke. Aku ki ora ngerti nek suaramu ki sehebat itu lho. Mula gandang ngerti suaramu apik becik. Pengrawit tak pengen ngendangi dadi ben suaramu ki Kersanipun pilah-pilah kadang ben pilah-pilih. sinarengan suarane gongsoan terus Ben ketok remuke. Dadi ben pilah-pilih ben iso pulih. Wah, urung marem iki krungu suarane Mbak Mimin iki. Waduh, Jan. Piyayi kok kaya ngono lho. Piyayi putri kok digulu menjing ya terus ayo seben kok dhewe kok. Dadak goleki. Alah, kleru catetan bon coba. Ya to kung. Kong apa ta? Akung. Oh ning omah ya tulukane kung. Oh. Putune. cahya katri tri tri wis nyawi cici saka depe netra tan lelono babar larira jumlah roti dokar tiko kok arti jelomprong ke Ora iso. Cah pinter kok. musikalitasnya dhuwur kok kebiar kebiar Sri Kumanyar katya kanca nopi nabian sadengan tumingal rumesep rasane ati wadon jambe sruka cipta cumundo sekar melati Elok
tenan. Ora eneng lho kaya Mbak Mimin ki tenan. Mongko kaya ngono lho pintere. Jen. Ya. Matur sembah nuwun. Iki rumangsa kaya dibuli ngono ya. Lho, kok iso? Lah tangane do ngeten, jempol do ngeten kabeh ngoten. Kowe iki jane asine ngene saking apike kuwi kabotan jempol. Kowe iki aja salah tampa. Kowe iki yoga-yoga panitia njaluk jog. Oh. Ora kok ngremehke kowe ki ora. Kabeh kok ngene. Iki njaluk jog iki sasmita ora. Ora rumangsa kowe diasorke ora. Soale wong wedok niku sensitif. Oh sensitif. Dok ae terus. Mau ya tetak wedok. Iya. Ora kok kowe ora tetak. Pripun? Ora tetak kok kowe. Gur dijiret. Ame digoleki melat kuwi. Cokotke ngasu rene. Aku kuwi nggawa gedang godhog. Aku bareng ngomong ngono keringan warsi aku. Wah, mbok pleh cokotke ngasur. Ah iya. Jan. Samian disembajani panitia luar biasa lho menika komplit prit. Wis komplit tenan pokoke. Sesepuh sedo kepak lenggah sik kabeh. Tasik. Ajar ora kaya sore ning isih akeh sing lenggah. Heeh. Lha sing sayane blas ra ngantuk nek ra kula apa. Ringase kaya ngene. Prastiwi jek jam 09.00. Arep dilunguh bae. Ah iya. Cempluk ya lah cempluk. Kowe iki dene dokoke kono nggo pajan nggo sawangan, nggo senter. Oke. Berarti ngono nggo batin nggo colok. Malah gur telatelo. Nek umurku 20 ngono aku ning kono aku 50 lho, jek semangat. Lah iki dorungokno iki lho iki. Tetuanggane sinden-sinden iki lho iki. Dolanan HP. Wah, bales HP iki nek penting-penting ae. Kok kowe gur ngegame ngene ngono. Lah ora kowe kok nek melu dalang sok delok nggon streaming ora tau ndemok HP. Mboten nate demak kok. Dadi kowe pancen aja nganti ganggu totalitasmu lho. Wayah nyambut gawe. Ora tau ndemok HP. Mboten tau ndemok ora mudeng. Oh jojo ora gablek. Aja monggo laju Mas Petro. Nggih. Iya. Mbok menawi sesepuh wonten sing ngersake lagon monggo kula semanggaken. Ya, ampun jigo lan perkewo mung sami lenggah ya. Ya. Saking kula Selamada kowe. Mas Agung sound system kitir sumilir. Kita ora nggo ndandut engko. Kok gojek. Nggih. Saking Mbah Sukro ngersaken podang kuning kula sampun ki Mbah napa nggih dijeli liyane Mbah Sukro. Ya. Ya. Ya, siji mboko sawiji ya. Ya. Ya, Nduk. Sing kira-kira rasane kepenak ya coba. Ya. Ngaturi apa? Ya, Mbak Wulan ya. Engko ndak. Masalahe Mbak Wulan ki jam 3 kok wis bali. Selak dodol ning Pasar Semen. Sakniki di warung kios ning Kulon Pasar Semen. Oh. Omah yo wis elok. Nek aku ndek ruang tamune yo apa furniture yo hebat-hebat. Dadi le nyelengi ya temonjo. Nah iki juragan. Mula gelange gede-gede. Salaman karo aku kok dadak ngene sih. Nek salamane astane ya ning kene, Mbak. Kejaba nek ngawe kanca lah kuwi ora-ora. Gelange gede manggake tamu monggo. Yo ben cetak ketok-ketokke kok. Ya tole duwe kok. Duwe kok. Duwe kok. Nek sing wong ra senengi ora kurang ing panacat ya nek wong serik iki. Nah, ngono ki. Lah kok wis rene pas mbok dal lek. Wis dadi semen. Tak tutupi jam iki men ra ngetarah nek wis ra duwe. Aning yo macak ki ditepatke to dipaske karo piyayine Mbak Mimin. Sampeyan iki piye putri kok anggo jam lanang iki lho. Nggih nutupi nek gelange wis katut. Oh, ngono. Aku sesuk nggo jam tembok gede banget rak saya ketok. Ayo Nduk Wulan nganter apa nak? Ya. Ngadeg nang nganggo obah ya. Ayo ngadeg. Oh nggih, nggih ngadeg niki. Anu. Kayak kowe kancamu kan dijak ngadeg juga. Lho. Sinten? Ha kae piyai loro kae. Ya ngadeg ya nak. Ya. Aku sesuai ya suwe ra dideke kok Nduk ya. Ha iya. Iso ngadeg iso ngedege. Nggih kala-kala rak ketang 38 pisan nggih. Ya. Wis raya iso jagone kloro. Rame suarane pating kabroyo. Adu senenge sedulur tani.
disepoti barang. Nggih. Tembangin apa Pak wonten payunan dereng? Anu, sing Surya pun diaturi kabeh kok Mbak Mulan. Oh nggih. Kejawi tadi Putra Nuswantara Kejawa Bawa sinten. Tapi ini pun kali pun Ora dita apa-apa. setunggal Wis mboten. dijeli seragenan. Seragenan ya kena. Sing ngersake Putra Nuswantara najan ora diaturke muga-muga putrane iso dadi Putra Kang putra Piguna. kang piguna. Amin. Iya. Gubuk Kasmara nggih Pak. Oke, boleh. Ya. Siap. Bekas moro. Nganggo goyang seplak sampurna ra nduk. Di alon-alon wis rada esuk niku ya. Lho. Sampure agek dikomis. Sampure digum. Langsung ta niki? Nggih. Ya. Ya ya ya. Yo. Yo. Goyangnya deh sampai bawah bagaimana? Oke. Ora iso. Ya iya. Iya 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 iya. Liwat aku kelingan Kae. gubuk gae yen tak kelereng Ya iya iya ya iya iya. sajak kabeh tulisan warna abang kaya isih prawan senenge ku bekas marang Bot abote. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayah wengi nganti gagat rina. Mbak Yu, mau oleh pesenan saking mbak-mbak sik nunggu prasmanan sajane jeng goyang kabeh lho. Lah iya. Oh ngendikanipun Ngomong badhe kok ning kersa goyang. malah tambah gayeng. Mangke lagune napa, Bu? Joget nggih? Kicomania. Oh, Kicomania. Oke. Lagi tren. Bengi iki kok kebak manuk ya. Kodang kuning gladek glinding Kicomania. Kicomania. Berarti ora Kicomania. Kancuk mania. Niku rak cilik. Lah manukku panu-panene gampang pangal to pri kuwi. Heeh, nek gunamu termasuke apa? Golongan apa? Yo alah. Ayo, Blok. Catatan sajroning ati Weteng luka sayang Ya marah ya yo ya ya yo. aku kowe dadi karma marga leren niku bok asmara Yo yo. Ayo, Blok. ayo Bu goyang sini Bu Ya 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 yo ya ya yo. Kicau, kicau, kicau mania. Saga ya ya.
gok yo yo he ha slak slak jos Wah akeh. Gubuk kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rila Iki goyang apa ya, Pluk? Lah ya pargoi. Kok mah kaya manuk ancol galeng ngono. Lah yo angel arek lho. Niki ya peregangan otot-otot tulang ekor iki lho, Jas. Gunamu ekormu rak panjang. Dan rada malah. Berarti Kok termasuk kira aku ketek. termasuk ekor panjang gitu. Iya, nek ekore panjang iki gese luwes, nggo goyang ngene kepenak lho. Lah aku ekor pendek lho. Lho. Ora ekor pendek ning ngono aku iki. Dadi angel. Ekor deplek. Iki bantet. Iya. Catatan sajroning ati datan luntur saya merahati aku kowe dadi karwa merga leren nang gubuk asmara Gubuk Asmara karya saking Pak Jidul Sumarji. Gubuk Asmara nggak Aziz? Nggih. Ampun. Perlu mati ya Jan. Ya. Sakwise gubuk Asmara ya. Heeh. Ya. Sinten melih nika ingkang Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi Yo. gede ya. Ayo ora Ya Bu kurang Pras. Juragan Lele, Juragan Son. Sapa Tanah. Tuan tanah barang lho. Nggih lah kok tekoni Mbak kok ya jek telaten sindian aku ngene gur tak nggo serawung kok Kak ngono wong jeneng wis apa-apa jeneng omah jeneng apa-apa ya ono lho serawung ya penting kok Mbak Ora apa-apa to. oh ora apa-apa ya kok emas ora apa-apa to Mas Mas apa? Masya Allah Ya, awet menik-menik awet cantik Ya. Ora apa-apa ya. Iki sampean ya entuk salam lho mau saka Mas Agus Lele garwane Mbak Prastiwi lho. Lance Salam balik Pak Agus Lele. Iki ra tanggal 6 Juli iki arep mayang iki lagi golek dana mau bintang tamune Mbak Mimin April. Wah, ndape ya Mas ngono. Wah, cocok lah aku. tanggal pira ta wong ayu ora njawel aku Mbak Napa Pak boten? Gur mbok menawa. Ngaturke napa Nah, iya. Mbak Prastiwi? Nggih, monggo tak sekarep. Seragen malih. Seragen ra apa-apa Seragenan. heeh Seragen ndak apa-apa sing dereng wae ninggal Klatenan dereng. Oh, iya. Nggih, nek lali janjine sampun podang kuning sampun gubuk asmara Nggih. sampun. Ninggal katres nama. Oh, injih. Iya, iya, ayo ninggal katresna. Sing sigrak lho, Mas. Waduh. Nek nglentreh Dedek enggak suka. Suka itu. Sing responsif. Paling speednya cepet gitu loh. Waduh. Kayak zaman biyen. Ya. Yuk. Yo, yo, yo. Nyokak yo, nyokak yo, nyokak yo.
aja lali pawelingku gamono kang mas janji-janjimu aku kang setya satuhu nanti saelingmu yuk Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rina lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi saged panangganmu bali bisa kumpul hayatu ing uni Iya, Mbak Prastini. Aja lali. Ojo lali pawelingku kepat-kepat janji-janjimu aku kan setya satuhu tak enteni nganti saelingku sampun Matur sembah nuwun. Ninggal katresnan. Jam 3 kurang seprapat. Lah nggih, wah. Wis wayahe Mbak Inces bali iki. Nek ati seneng niku ora krasa nggih. Mergo perjalanan jauh ya. Mongko sesuk jam 8 Mbak Inces karo Mbak Mimin kuwi budal ning Jawa Timur. Pengen pengen dijajah. Dijajah desa Milangkori Ya iya. Arek nuwun sewu, arek ngaturke napa pamit napa ngendika matur pripun kali panitia. Pak panitia, Pak Agus, Pak Lurah, lan sedaya warga wonten ing Natah. Ya. Matur sembah nuwun, mugi-mugi tansah pinaringan Bagas waras, berkah barokah lumintu. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Lepatipun pangapunten Bapak. Nggih. Ndherekaken wilujeng konten iki dalem wilujeng tanpa wonten lan sawiji pun apa. Nggih. Nggih. Ndherekaken matur sembah nuwun ngantos-atos. Iya, wah jan Kyai Putri iki. Iya, pangane drijine lentik-lentik. Ah, tenang. Nggih. Ya, iki mawono sing ngersake lagu klasikan Boyo. Ya, iki mau cari bibu darep joget ya dituruti raketan sak lagu kek nutuke laku. Ayo, ya. Ya, Mbak Wulan, Mbak Lisa, Mbak Prastiwi, Mbak Manyul melu ngatek lah. Boyo. Ya, sak lagu. Ya, lagu-lagu zaman dulu yang dikarepke Ibu PKK mau. Apa ya mau wis moke manut ngono. Ya. Ya, wis
Monggo kersa panjenengan sing arep nyanyi wong ibu-ibu mau ora ngarani lagu napa sing penting lagu-lagu dangdut jadul ngono lho ngarani. Oh iya. Nggih. Pak Weng, gandeng mengijin kondure sesuke Pak Weng. Kok dhewe mesake yo. Apa tak terki ngelor kuwi kopol? Nggih. Oh kan garwane to? Enten Budi Ibu. Wonten Budi Ibu alhamdulillah ning kancane ya. Kan mau tak ngen dhewe saka omah masalahe. Napa? Cinta Mulia, Pak. Oh, Cinta Mulia oke. Nggih. Nggih. Nah, Mbah nuwun ya. Ayo, Bu. Joget sareng, Bu, monggo. Nggih. Pripun? Adem. Nggih tambah adem malah. Nggih, tembangin dangdut monggo. Ya, monggo diaturke. Ayo, Bu. Bahagia selama-lamanya. Sembah nuwun konturipun Mbak Mimin, Mbak Inces dugi dalem menawi lujeng kali sambikala para warga Kiladan Natah Pak Lurah kusipun mbok pilih keparan dadi wungon ngantos paripurna matur sembah nuwun sakpurnaning lampah kawi lakon dalem punika ewadene wonten parbati kuntur kula nderang lujeng kuntur matur sembah nuwun ayo sewandara sik tok ndak napa duka ya